Mbak Ganjur, sampean saiki profesine apa saiki Mbak Ganjur? Tukang lu nglawake piye? Lockdown ngene iki ya Mbah, ya Mbak Ganjur ya. Terus sampean kok nyopo kok iso berubah ganti tukang sulap? Sepeda motor, Mbah. Kok iso ngono? Carane ya apa iku, Mbah? Oh. Oh, dadi beras ngono, Mbah. Oh, jenenge sulapan ngono ki. Ya, oh. Setengah tahun ora megawe. Lebih, Mbah, setengah tahun lebih to. Setengah tahun lebih iki, Mbah. Iya terus Bang ini, Mbah. Sulapan ngono ki mau wis yo. Enek apa? Kok bingung-bingung. Enggak perlu bingung. Kanggonya lu enggak perlu susah. Susah iki ya duduk kamu. Bingung ya duduk kamu. Bener. Rokno kuwi. Kowe sekarang percaya apa ora? Mbok bapakmu lho ketemu nang kamar seneng di sini. Seneng, Mbah. Terus akhirnya dadi kowe. Iya, seneng, Mbah. Betul. Rungokno kuwi pesene Mbak Ganjur ora oleh susah. Kuwi kok maskere ngelewer ning kuping ku piye karepe, Mbah? Oh, dicepot. Berarti wong-wong saiki kongkon sulapan ya berarti profesine, Mbak ya. Ya maksudnya kan sulapan opo enek opo wis blugu disulap dadi beras. Ngono kan iso to, Mbak? Tapi loro dek iki udah. Kuwi loro, Mbak. Oh, iki durung disulap iki. Ya Allah. Durung disulap iki, Mbah berarti, Mbah. Walah. Mbak Ganjur ki mbahku lho iki rek. Sulapan saiki. Profesine dadi tukang sulap. Mbak Ganjur. Dari sing anggap ora enek. Mbah. Gara-gara kepet 19 iki ya. Gara-gara apa, Mbah? Kepet 19. Yalah kepet 19. Muga-muga ndang ilang kepet 19 yo, Mbak. Ngono. Ora ngampun. Bener, Mbak. Walah, ya wis Mbah, ngono wis Mbah dah. Kepet 19 cepet ilang jare Mbak Ganjur. Amin.